Gledang, gledang, kae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kene lu sik. Nah, oke teko piye? Ibral, Piye? kae ning kono kaya ana rame-rame apa tanggapane ning kono? Neng perapatan sedang kae? Ya perapatan andine ana sendang. Nah, iya Lah iki jajan sak menah kae, Ndra. Aku entuk saka kono. Alah ngono. Iya. Biasanya berarti gas desa nanggap. Lah iki tanggapane apa? Nah, nek tahun saiki ya, iku nanggape ketoprak karo barungan. Ketoprak karo barongan. Iya. Ketoprak anak lakone. Ono Lah iki lakone apa, Eral? nek tahun iki nek gak salah ya lakone kuwi damar wulan ngeratu. Lakon Lakon kondang iki. kondang, iya. Walah. Lah nek ning nggonem apa ya ora ono nanggap ketoprak ngono? Oh, nek ning gon kuwi jelas adate beda. Gon kuwi nanggape tayub. Tayub Khas Blora. Nah, Nek orang nanggep tayub jare sing bau reksa desaku heeh. engko muring-muring. Masa iya. Tenan iku Alah paling gue ndeloki wong ayu-ayu kuwi. Lah nek nggonmu adate kok piye lal gas desane lal? Ah, sik tak critani. Yo, Nah ning nggonku iku awale esuk-esuk yo esuk-esuk. gunungan karo barungan kuwi ning Sendang. Oh, gunungan hasil Hasil panen bumi, hasil bumi. Yo. Hasil bumi kuwi ning Sendang. Yo, Terus diarak mubeng desa, jarak mubeng desa. heeh, Yo, balik nang Sendang. balik nang Sendang. Nah, pisanan barungane main. Dus. Main. Heeh. Yo. Bariku langsung bancaan. Oh, bancaan. Bancaan. Yo. Bar bancaan iku paling dianti-anti. Yo apa iku? Ya iku rebutan gunungan kuwi mau. Jadi Wah. gunungane di tengah, Yo. gitu. Cah enom, cah cilik, wong tuwa iku oleh njupuk gunungane. Walah nek wis rebutan Kroyokan, kroyokan seru ya. Walah, guyub tenan Guyub iku berarti tenan. desamu. Guyub Iya. tenan. Wah. Yo. Lah nek ning nggonem iku apa ya ora ono koyo ngono kuwi. Walah, ning nggonku beda neh. Beda. Iya. Ngene, Iya. ning nggonku iku bengine sadurunge gas desa. Sik. Bengi sak durung gas desa. Iya. Dadi ngene, saumpama sesuk gas desa, Ya. engko bengi. Ya ngono. Jadi ngene. Bengine sadurunge gas desa iku bancaan sik. Bancaan ning Sendang. Heeh. Kudu nggawa ingkung papat. Ingkung papat iwak pitik. Iwak pitik Jawa, Oh. ingkung papat. Iya. Dibancaki ning kono, banjur isuke lagi arak-arakan mubeng kampung. Ngono. Mupeng sak desamu kuwi ya. Sak desa. Iya, terus. Ngono. Terus bar mubeng sak desa, balik ning gone kami tuwa. Iya. Ning gone kami tuwa, terus tanggapan tayupe lagi ning kono. Tanggapan tayub sing mau joget-joget mau. Iya. Nek ngono istilahnya yo mawa desa, mawa acara lah yo. Iya, ngono mau desa mau acara ya. Sing penting gas desa wujud rasa syukur karo Gusti Iya. sing wis maringi panen Kasil. panene kasil ngono ya. Iya. Wis, disambi sik, disambi. Ya, Heeh. jajanane opo ae? Nah, iki gedang, lemper, Ono lemper. Yo, terus nogosari, Nogosari, pasung, karo apa ya arem-arem. yo. Nah, kayak kudu njajal iki. Iki bugis gaweane mbahku. Enak. Bugis rasane dari yang ngono-ngono kowe kaya Oh. gaweane simbokku. Ora iso. Iki enake jajal. Ayo, jajal. Dibuka sik. Wah, Padha gedang. gino iki. Gino. Jajal. Jajal. Wis. Enak dong. Rasane bedane ruwes sampe beda. Nah, ben enak. Dene simbah nganggur resep leluhur kok. Wah, resep leluhur. Resep leluhur ya.
Sik. Iya, sono Bugis, ono Pasung, Heeh. ono arem-arem. Kaya ono siji sing kurang ya, Ral. Apa kuwi? Dumbeke ndiri. Tak ceritani. Dumbek kuwi Ya, kayak tanggane dhewe. tonggone dhewe. Oh, tanggo lor lah. tanggo lor kae. Oh. Ah, iya. Sik tak duwi sing paling gonge. Sing paling gong ya. Gonge. Nah, iki mau aku untuk saka Kajatan. Nah, Sego dibungkus godhong jati. godhong jati khas Blora iki. Wah, kayak ngene iki. Akeh ngene iki. Sego bancaan ngene iki ya. Sego bancaan. Buka. Nek nggonku ngarannya sego berkat. Sego berkat. Sego berkat. Oh, Nah, itu sego bancaan. entuk sego bancaan. Iya. Nah, ora sego bancaan. Nah, Seim. Nek sego berkat kuwi mau yo duweni maksud lho. Apa iku, Ren? Nek jarine Simbah, sego berkate kuwi mau ana kaitane karo krata basa. Tembung didokok madreg terus diangkat. Oh, iki berarti mau sego berkat bancaan. Yo didongani, Mambu donga. mambut donga. Lah, Yo ono ilmu tuwane. Ilmu tuwane. Ono ilmu tuwa sastra Jawa. Iya. Kata basa ya. Wis karo sinau basa Jawa sithik-sithik. Ayo, wis, ayo dimangan. Jane Matur wake suwun. iki. Ya. Yo, wis mangan untuk wareke. Yo untuk berkah Wah, iya sih. ya. Saya Jenenge juga sego berkat. Sego Ya, berkat. iya. Ayo, Sego ayo. berkah, ya. Sego berkah. Iki wak kampunge. Wah. Enak. Enak iki. Hmm. Hmm.